peteng manuk sriti padha ayo nyawa nanonino nanonino nganti sirna tetap ele langgame ya. Riwayat Omas Uwong buka cerita wong kang lagi gandro monggo kang Mas Klo Gondo Suwito klaturi dadi panggonan kang lesto aku kowe bisa gandeng rasa witanati suti dono rasa wasno gasariji wis mokan kebak prasasti wirangi sen podo tilakoni masuong tanpa timat yen tresnaku ora bakal ludah masuong tanpa lawan yen tresnaku ora bakal ilang peyan gegat latiku kok pasrane jiwa lan ragamu dangdut ya manusriti podo nyawang omah suwo kang dadi kena